Halo guys, assalamualaikum. Ngene iki lho, gara-garane Dirga buka les-lesan jaranan. Saiki aku kudu nyiapne pacakane barang ngene iki lho guys. Gara-garane pokoke Dirga iki wis terlanjur basah guys, jegur pisan. Dadi kudu nyediakne kaya ngene iki jajali. Pacakane tapi macak dhewe-dhewe guys. Iki murid Dirga wis teko kabeh iki lho, murid Dirga wis teko kabeh. Lah iki kaya ngene iki. Lagi wis macak dewe-dewe. Ngene iki Abang Kruti pokoke Abang Kruti, guys. Abang Kruti nyediakne pacakan, tapi butane nggawa dewe-dewe. Iki kok arep diulang Dirga, mbuh pertama diulang apa iki kok? Arep ulang apa, Ga? Kayak ngene iki lho, guys, kayak ngene iki. Lah kuwi wis sik padha masak, bar ngene arep jaran nang arep omah dewe-dewe iki. Iki kayak ngene iki. Wis gak apa-apa wis, guys. Wis gak apa-apa saiki kadung buka les-lesan jaranan ya kudu siap sembarangane pokoke ya aja bosan-bosan ya. Ya. Siap. Ki lho sik matak ki lho, guys.